pamer bucu. Dan banyak permintaan lagu dari Bu Bu Endang Titik. Bu Endang sama beliaunya Mas Ang. Kinya foto bocah iki kok kancane get-geti. Lho kok enak menungso nggowo ndas macan iki lho. Lah sak durunge kowe njiko ndas ora dibathok ndasmu dhewe. Berburu. Wah. Masak ta iki. Bojonegoro iki terkenali alase ketel. Ya mat. Sampai ketele padha karo nggone bojoku. Maksudnya ki alas. Alas toh ora ketele pas bojoku. Alase maksud iki. Lah iya bojomu nggone ya alas. Alas. Oh alas. Luar biasa. Aku lagi mengguri ngono entuk macan siji. Mati. Weh, macan endi? Iki. Iya, aku ning nguri gelut karo macan. Wah, wah, wah. Lah kok iso menang? Lah carane to, Mas? Carane piye? Sadurunge macan nyokot, tak cokot dhisik. Piye, piye? Piye? Sadurunge macan nyokot, tak cokot dhisik. Lah umpamane macane nyemplok awakmu, mbok emplok dhisik. Tak emplok dhisik. Lah kok cukup lambemu, wong macan iki gedhi. Wong e mbok ngomongi dinalar karo pikir. Iki. Nalar piye to? Lah apa ya mungkin wong iki gombal nek rumangsaku omong apa kowe iki? Kok rumangsaku wong iki mbok luar biasa. Niki teng daleme ibu. Tenan. Bu Titik luar biasa. Kowe iki lho nggowo opo wae? Atlet, Mas, atlet. Ini atlet babat seminton. Badminton, sebabat seminton. Badminton. Lah iya badminton. Nah, kok rumangsaku. Ning luar biasa, Bu Titik. Iya, iya, Bu Titik. Tenan. Oleh nanggap GM penontonnya luar biasa. Wah, wah, luar biasa. Aku mlebu bleng omahe bah tenan omahe ombo apik tenan. Iya iya no. Lagi mlebu ruang tamu bleng bleng ngarep ngono iki tumpukan jajan iki piro ancane ya bar boto mari ngono ancane ya duwe gaji tenan. Iya mlebu ning kamar bleng tumpukan ngerti apa ora. Aku dos-dosan piro ae. Lah dikae ngombeni cah-cah ya apa lara ngono ae. Pancene but luar biasa. Mlebu ning dapur bleng. Tumpukan beras ku piro ae. Wong buwuh biasa kuwi wong dhewe. Foto tetanggane. Mlebu ning kamar mandi bleng. Tumpukan kumban bah. Ya ancene pirang-pirang dino, pirang-pirang dino ora mbah-mbah ancene ya sesuk. Ya kesel ngono. Dilonderai sesuk. Lah iya, londerai. Lah ngarani. Ning hebat tenan. Bojonegoro luar biasa. Bojonegoro istimewa, Heng. Istimewa. Apa meneh lek nek campur sari kebudayaan lokal luar biasa. Luar biasa. Penontonnya hebat. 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 Wah nek penonton sak meneh mbani, delon sawangan kabeh, delon madep rene kabeh, delon. Iya, Pra. Ya ora ngadep rene terak bis ya. Maksudnya do madep rene. Nek tenan antusiase wong masyarakat Bojonegoro khususnya daerah Payung ini luar biasa. Kok iso? Arep delok campur sari GM macete sampai ning Padangan. Oh. Hebat tenan, Mas. Macet lho. Macete sampai ning Padangan. Oh, macete ya nek ngono ya. Kecampur cegatan dalan. Oh, iya. Dandani dalan. Kuwi dandani dalan ora roh kancanu aku luwat kono. Ning tenan saiki. Ngawi Bojonegoro. Heeh. Bojonegoro isi matoh ya daerah kene iki. Oh, matoh tenan. Leh iki ya kene ya. Iya leh cah ya kene iki. Aku ning kene iki bisa. Bojonegoro. Lah piye to disambati anakku? Lah nyapa? Anakku iki lak ya wis kaya putrane nggone Bu Titik ki sing disunatne kuwi. Anakku ki ya jane wis wayahe sunat. Ning tak peksa gak gelem. Lah nyapa wis saiki sunat penak lho, heng enek laserin kuwi lho. Laser, laserin iki nyapa lho. Laserin yo bat watuk. Lah ya laser, laser. Ditul, ditutul, tul terus diwir-wir-wir. Alah macem-macem ki sunat ki macem-macem enek sing laser enek sing cincin, dilebone cincin mak del ngono wis kene. Iso. Laser ku medeni lho Mas. Lah nyapa? Lah aku tau tanggoku ngono enek sunat masal ku cara laser. Otomatis langsung dipenyedek ni pedot del del del. Wah, ki enek wong 20 sunat masal. Dipenyedek lagi entuk separo lampu mati Mas. Akhirnya akhirnya saya separo terus lah kok pada penyetet tek kakean Mas ngapa ya enek sing bentuk enek sing entek nah ya kuwi berarti wonge sing kurang-kurang apa ke mamono aku tulung ngono gampang piye cara bene dulur dulur iki ngene lho pengamongan tamongi aku ki kan biyen melok mantri iya ya dadi ki tak omongi carane carane sunat anakmu ben ra wedi wis tau magang ya wis magang magang mantri hewan biyen. Iki sunat lho nyang kok mantri. Lah ya terus nyale ning mantri kuwi. Iki tak aku tak sing maksudnya iki conto. Lah tapi iki wis ngerti anakku apa durung ngerti anakku apa durung. Anakku cen bocah panjen
bah tenan nakal iki sak donya. Lha nakal dipateni to goblok. Anak oleh jenenge anak nyamul pateni. Apa pateni anak? Oleh ku ngandut. Lah terus piye karepmu piye njaluk tulung karo Percil? Iya. Wis tulungan mesakne. Iya iya wis. Aku wis ngerti anak iki wis SMP kelas 3 lho. Wih, SMP kelas 3 apa? Akhirnya duduk nenek nih SD. Anakku sih cilik. Cilik sih. Umur pira? Si nomor loro kuwi to, ya? Iya. Umur pira? 5 tahun. 5 tahun mbok sunati. Heeh. Lah sekecilien no, enten ana umur selawe ngono lho. Pak. Iki ta anakmu. Lah kena dina mendem karo aku lho kowe saiki. Ya aja sembarangan. Anakku ora tau ngombe-ngombenan ngono kok iso mendem. Tak warai carane sunat dimendeke ora wedi. Ngono ya. Omong ngono, calake aku mari ngene. Wis Le. Ben sunat ora wedi. Kowe kudu sunat ya Le. Moh, moh. Lah nyapa kok moh iki lho? Loro, Pak, loro. Wis to. Eh, engko lak loro kuwi ditutulne pitik tul. Sunat gak loro. Gak loro. Ibarate sunat iki koyo dicokot semut. Ngomong sapa? Sing loro jarene loro. Wah, aku diotot-otot. Ben gak wedi. Oh iya iya. Ibarate menung. Ibarate iki sunat iki koyo dicokot semut le. Ning semut sak kecamatan. Baru masaku. Ya kuwi akeh. Ya kuwi akeh goblok. Iki padha ae. Wis to. Saiki wajibe anak iki kudu sunat. Pemane kowe wis muslim, kudu ngislamne bapakmu sing dosa. Mah lara mbok kowe ganti ping 5 gara-gara ngongkon aku sunat to. Gini loh, gini loh, gini lungguh gini, lungguh gini tak warai contoh nih, prah sunat ya, tak warai prah sunat gini lungguh kono, tak warai kono, lungguh kono wes, ini gawanan ini loh, apa ya, gue sohakeh mana sekolah ini mesti jadi sekolah gue mercon loh anak, aku sobo karaokean loh mas oh, alah, ini apa tuh gawanan ini orang yang ngono lah, pomane sunat gue tak warai sunat pertama kali, gue dune piye terus, mari ngono sunat bar sunat ki piye ayo, kayak ada sarung bucah kayak ada sarung bucah kayak ada sarung sarung, larane sarung goni. Ayo ngono. Wong iki mbok sing manut to, Le. Manut. Bapak iki olehmu golek duit. Hei, hei, hei. Nyapa kancane sing mbok blongsong iki lho, teluk iki lho. Eh, cepet sik tase. Wis tuwek barang urung sunat ngisi-ngisini kancane kok rumah. Loro. Ora loro, iki sunat cara saiki iki ora loro. Wis, dinten iki kono. Dibaca isik. Kuwi di anu, di kapane? Ya di sarungi, kuwi oh. Cepetan sik celanane. Sunat ya oleh sunat. Kowe engko njaluk apa tak turuti. Hehe, ya anakku ya arep bapakne tak cepet suwale. Ben cepet dhewe wong wis gedhe kok iso. Sing apik sarungan sing apik. Eng, aku tak macak calak ya. Oleh to? Oleh. Dhewe ben ndak wedi dadi tak pacake koyo wong lucu ngono lho. Oh ngono ya. Lah wong anu kan sunat men. Loh, aku disunati sincan ngono lho, Dan. Ya, ya gak apa-apa. Ya, oke okay, oke. Okay. Sunat ya Le. Pokoke ndak loro. Engko tak kei. Kaya apa? Tenan. Awakmu gelem sunat, jaluk apa tak turuti Le. Wis dituruti. Mari basa namamu jaluk truk tokone. Jaluk bis. Lah jaluk apa? Jaluk ibu anyar. Pah. Eh. Aku wis ganti ping 20 Le. Mosok awakmu gak cocok kae. Gak cocok apa? Lah jalukmu sing model piye? Jaluk ibu sing model piye? Mas, contone kaya mbak-mbak iki sing model piye? Goleko sing ngene. Orang enek sing gelem ta ora? Lah aku tulis sing piye? Sing rokan sak mene. Oh, penyonyo. Kok iso penyonyo iki lho? Iki lho sing ngene. Penyanyi. Oh, penyanyi. Ning awakmu tenan. Omong. Ben ndak wedi. Bocah lak macak kene ndak wedi kan? Ben ra wedi ya. Ben ra wedi. Lah ning brengosmu nyongot lho, Mas. Bene, iki hoka-hoka bento. Kene lho, manut le sunat. Ora loro. Iki pengalaman, calak pengalaman le. Ayo, lungguh, duduk. Lungguh ya, sing nganteng. Wong sunat iki beda-beda carane. Lah wis gawe lorek-lorek ngene, sapa sing ora ngerti aku? Oh, ngono. Aku adalah ladusing. Apa ya? Bot kan ladusing. Kaos duro ladusing iki lho. Ladusing Madura. Ayo, lungguh. Lungguh le. Aja angel-angel sunat aja wedi. Iki prasunat. Sesuk lah sunat kowe nemoni kaya ngene iki. Dodo jangkrik cepot. Cepot. Brengos mungkin sing apik. Nadane selendro, Mas. Selendro, Mas. Tak rih-rih ben ngantuk. Wong lek wis ngantuk kan wis ora sadar. Mbok iki jopo montro sik. Iya no. Selendro, selendro. Tenang sabar ya. Tol, tol, tol. Ya ora loro. Ya nek pas pucuke nek langsung tugel.
Den brengos bocah cilik menengo wae wis sing sabar dadi bocah wis tok ya ampun kowe dadi tendang lho kowe aja sembrani sembrono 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 lungo ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa pi pemanasan kemana mana tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana enak toh nyampe toh lucu toh caranya lucu toh apik toh disunat lebih baik di idoni sunat calak iki sajar oh tenan iki lha kan piro ae sing disunati kuwi wis tak sabar piro akeh sing disunati langsung mati. Mari langsung mari. Mari sing ngomong tak sapa? Ukur sik sayang tak ukur sik sayang kawonen rene ngene manut kawonen rene. Nah tak ukur sih tak dingin sayang tak ukur sih sayang kawan pun gue nyapok gue nyapok gue diukur iki diukur disogrok terus dintil-dintil. Pertama ancen ngono. Pertama ngono kuwi. Pemanasan. Pemanasan terus surat ya ngono. Manut, Mas. Ukur se sayang tak ukur se sayang kemana mana. Diukur ya, Le. Ditemok bareng ora lara apa ora tak ilikiti lipati rasa lipati rasa saya tak ilikiti wis tok sabar rasane keri ya ora enak ora ya ya ora mari ngene tak bios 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 meneng dadi awakmu tenan wis dilongkas rabi awakmu terus tak bius tak gembur kaya apa kok petel kaya apa tuk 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 ben gembur masyaallah ya hajur urung disunat wis hajur iki ora dingene-ngene lho kapan diles-les ngene tok oh tiga syarat syarat tak gemburne dhisik sayang gemburne dhisik sayang sabar ya. Sayang, tak lara ta? Sayang, tak tembus. Ben ora lara. Ora ora. Ora ora. Ora. Ya ora. Percaya yo diomong. Wayah pemotongan. Pemotongan. Sayang, sabar. Wis ora. Dari ki awakmu dadi Joko. Wis sunat. Hari ini awakmu wis sunat. Wayah pemotong tak iris iris sayang rajang rajang gua apa lu sayang wis tak rajang rajang di rajang rajang iya no terus pakak nih pitik nah, osa ora loro ora wis sayang rene to menang pokoke menang weh menang lah loro lah loro gue tak omong gitu tak langsung tak potong saya langsung tak potong aduh jangkrik bagu dewe jangkrik lagi gedean bagu pripun bro sambun loro berak berak gak rosa tau wayai dijahit dijahit wis bari iki dilongkas wis bari iki dilongkas wis waras wis wis rong dina waras wis ora usah kuwatir wayah dijahit
Wis ora usah. Ora usah, ora usah wedi, ora usah wedi. Dijahit ku ora enek. Nyapa? Nyapa to? Diukur sih. Diukur. Jahitane iki diukur. Iki ora tak grok-grok ini ora tak dil-dil-dil ngono. Gak loro, gak loro. Keri. Ya. Gelem. Gelem ora? Tak graji dhisik. Sayang, tak graji dhisik. Nak to? Gak loro to? Nak duduk tenan tuk. Wah, ngono kuwi. Dadi kowe ora usah wedi. Wong sunat iki ora usah wedi. Yantene ngaji koyo anak iki lho. Dadi mantri bareng karo nyanyi. Boleh om mantri sing nyanyi iku berarti mantrine stres. Masa mantri stres ya to mangsamu. Mas iki yo kaya pamundutan mangsamu. Ora mau ngomongi anakmu tok. Iya iya. Sunan lagu rembulan yang nembang siapa saya manut panjenengan Mas. Oke oke. Monggo njenengan MC ni. Anu sik sik spote ku mau yo. Nina nonami siapa? Tak tutuk dise. Anu iki nyampun to. Ayo, sepote sing ngendang anu langgam aja lah. Aja. Ayo. Ayo, sing ngendang sapa? Kae. Ya, ayo. Iki sapa iki sapa iki? Sapa? Ya kene kene. Loro. Dua ya. Dua. Iya karo Dika. Karo Tia. Tika ya, Tika Dik Nanda. Mingkem kok mingkem. Sing ngendang luar biasa. Lah lah. Sing ngendang lu ora tahu-tahu ngendang. Mas, serbek Mataraman, Mas. Kuwi duduk pengendam kuwi asline. Lah iki bagian apa? Batang. Bagian batang. Nadane rembulan Mas permintaan rembulan. Ibu tuan rumah ndak penak wae dhewe ku ndak. Oke, ini permintaan dari Ibu. Yang foto tadi siapa saya ndak tahu. Ndak hafal siapa namanya. Siapa coba? Coba Tia dulu. Coba Tia. Rembulan ing wengi tansah ayeng seni endah paras manis esem lan kuyu sinar bareng batin tan piso ngaleki MC nano, MC, ha, MC nano, sing enak, MC koyo nyupal apa, aja koyo campur sari. Selamat malam bapak-bapak ibu-ibu sekalian, masih berjumpa lagi bersama campur sari Guyon Maktot. Lewat tembang-tembang kenangan pada malam hari ini. Kenangan iso apa? Ini jadi iso MC, ora tau guru masa koyo wong keseloloten to Mas. Yo, gila Mas Kulino Mas. Gila iso gila. Oke, lambang semuanya. Mas, gue yang ngidan rumah satu. Yuk, hadirnya masih rembulan bersama duo. Duo T. Iya, duo T. Yuk, 3, 2, 1, bareng-bareng masih bersama Guyon Maktot Cak Percel Cak Asil. Kuyung, Nina bareng kau.
biasa iku mau rembulan ya. Rembulan permintaan juga siap saka keluarga sing Bu Endang ya. Okay. Gerajakan Banyuwangi. Wah siap iki berarti Banyuwanginan ya saiki ya. Yuk sepotone cah sing enak Banyuwanginan berangkat masih bersama guyon mato caper cerca yo ora iya paling hei yuk sepoti ya sing enak yuk. Oke. Okay. Mbak Midut. Win. Mindut karo Mbak. Sopo? Mprit. Mprit Kaji. Oke. Okay. Lagune Banyunan Gerajakan Banyu. Permintaan. Selindrone Banyuwangi, Mas. Coba Banyuwangi. Coba. Coba Mas. C C. Membiat mayon. Alon-alon ya. Suarane gening belambyangan erat nyerambyai yo enak-enak no yo te nusantara Pianyu, kamu no. Pianyu, wanyang. Malah tua ya. Pianyu, pianyu, wangi. Pianyu. Kulon Gunung Wetan Segoro Engeng Lor Padangan Lor Lan Kedul Lor Lan Kedul Lala Sangker Lor Lan Kedul Alas Angker Kang kelihat lihat belam biangan aku sing anu instrumen tadi ya belam jangan ojo takon senang susah anti songgo tanan endia ku Gerajakan Banyuwangi manut om ya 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 ning nit hey, oh!
menika ibu tuan rumah badhe gerajakan Banyuwangi sampun diaturke. Bila mereka ibu tuan rumah daturi minggah. Oh daturi minggah. Foto karun joget karun sama Bu Endang kula turi minggah. Ibu Endang. Sakeluarga. Yap. Ya, selindro, selindro. Cepatnya mas. Selindro Jawa, selindro Jawa. Ya mas. Selindro Jawa. Ibu Endang Bu Titi ya. Bu Titi. Bu Endang. Mangga mangga ibu Titi. Hey. Mangga mangga. Ibu, ibu, titi, monggo mriki katurang nyanyi penontone pun ngasi ya bu titi katurang mriki. Sarang kalian campur-campur sari, sarang-sarang kalian teman-teman campur sari guyon maton cak percil CS. Mangga. Mbok bilih ngatur. Nggih, aturan. Mangga. Mangga, Mbak. Nggih, endang monggo ben. Mangga. Ini keluargane, Mas. Duduk-duduk iki duduk iki. Oh, duduk. Iki duduk. Oh, alah kuinya. Iki kulkas mau iki. Putri aku nyanyi. Oh, Mbak Putri. Mbak Putri monggo minggah mriki. Mbak Putri monggo mriki. Hey. Aturi ibu. Yang nonton tuh lali wali wali monggo mriki. Ini katuran ibu Endang sekeluarga menika minta foto di atas panggung. Oh. Ini kabeh kanca-kanca nglumpuk ngene ya. Ngatek cocok. Mas persiapan Mas ngatek, ini ngatek. Permintaan dari tuan rumah. Ngatek nek ora ngatek nek ora. Ngatek nek ngono. Sindane ngatek, sindane ngatek. Monggo bagi penonton ingkang badhe nderek foto. Hehehe. Mangke saged teng griyane piyambak-piyambak ya. Ngono. Mangke ngundang guyon maton Cak Percil CS saged bonus foto. ngatek ya, ngatek. Eh kok mudun kok, elek kowe. Mudun. Ada mereka, monggo juru kamera. Oh, wonten ngajeng nggih. Siap nggih. Nggih, siap. Dipun hitung, Pak, sampai 1000 kalau bisa. Meledos niku nggih Bu, Bu, kamerane ngajeng Bu. Yeah. Nek mboten kuat jenengan melambaikan tangan malah. Lah. Ane uka-uka apa piye. Ora mung sampun nggih, 3 2 1. Wes. Oke. Oke, wis mantu. Oke. Okay. Terima kasih. Lah nyapa? Neh, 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 neh. Neh, anu katut buntute tok, Mang. Lagi, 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 lagi. Oke, okay, siap? Oke, okay, oke, okay, oke, okay. Terima kasih. Sambut, sambut. Oke, okay, terima kasih. Lia, Lia. Ya, Lia. Lia. Sinten Bu Lia niku, Bu? Lia niku sinten, Bu? Putu. Oh, putune tengah. Ayo Dek Lia, ayo naik ke panggung. Oh, niku nek nduk, niku nek nduk. Lia, goleki lho. He he, ngocok keras-keras kuwi ijek cilik lho. Hah? Ijek cilik. Lah ora paham aku. Oh, ngoten. Oh, difoto saking mriku. Nggih, monggo. Anu bareng nggih. Dek Lia, tolong diambil gambarnya ya. Yo. Yuk, bareng-bareng hadirnya sama kita ndak enak lah meneng ya. Sing buri ben nyanyi. Mas, bit, yuk, betul, jangan nget-ngetan masih bersama gue. Oh, si foto. Sing foto kono. Oke, okay, ya, terima kasih. Yuk, langsung saja. Jangan nget-ngetan, Bro. Tuku ketan ning rapatan bali kaki mata. Foto.
Bapak Ibu para sedulur sedaya, kanthi pamungkasi tembang menika ateges pepanggen kita saringan kalian campur sari guyon matur cak petil ing dalem menika sampun paripurna. Wiwitan hingga pungkasan mbok bilih wonten kirang langungipun angin kula paring panglipur kawula nyuwun agunging samudra sih pangaksami. Ing wusana minangka panatu pengatur kula Cak Yosep Pasito, kawula Sondok Sumitra ngaturaken sugeng dalu sugeng pisan kados kinangi malih ing sang sedaya. Akhir kala babar topik baridaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.